Innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim. Wa nazala lan tumurun fi jama'atin ing dalam sekelompok. Aslamu ingkang wis padha maca padha Islam sapa jamaah. Walam yajiru lan ora gelem hijrah sapa jamaah. Fakutilu mongko den pateni sapa jamaah yauma badrin ing dalam dina Badar ma'al kufar sesane pira-pira wong kafir. Terus fa'ile wa nazala apa innal ladzina tawaffahumul malaikatu. Apa sing turun ayat innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim. Innal ladzina sak temne wong akeh tawaffa ingkang mateni hum ing alladzina sapa al malaikatu malaikat. Tingkah dipateni ne zalimi anfusihim hale ngani ngoyo awak dhewe ne ladzina. Ini cerita wong mukmin sing mati bareng wong kafir. Mergo ora gelem hijrah. Di zaman Nabi pun hijrah niku wonten tiyang-tiyang mukmin sing dereng hijrah. Kumpul tiyang kafir. Pas tiyang kafir ngirimno pasukan merangi wong Islam teng perang Badar, ndekne sawangane yo kafir melok perang. Matine bareng wong kafir. Bil maqam ma'al kufar. Kena apa diarani mati bareng wong kafir bil maqami sebab berdiam al kufari sertane pira-pira wong kafir. Watar di hijrati lan tinggal hijrah. Karena mereka ada ikut hijrah berarti sawangane bareng wong kafir. Akhirnya mati bareng wong kafir. Orang-orang yang dibunuh malaikat dalam keadaan zalimi anfusi menganiaya diri sendiri. Qalu mongko padha ngucap sapa malaikat. Ngucap lagu maring alladzina tingkah ngucap muwabihina hale melehno, hale naubeh, hale melehno dorong suwun. Ngalahno melehno. Fima kuntum, fima ing dalam apa kuntum ana sira kabeh. Kowe kok mati zalim piye? Wong kowe iku muslim, mukmin kok mati zalim piye? Fi ayyin ing dalam dina perkara kuntum ana sira kabeh di amri dinikum dalam urusan agama ira kabeh. Piye kowe iku mukmin kok mati bareng wong kafir? Kalau mongko padha jawab sapa alladzina kunna mustad'afina fil ardh. Oleh jawab mutadzirina hale mengajukan uzur kabeh. Ngucap kunna mustad'afina fil ardh. Kunna ana sapa kita mustad'afina iku apes kabeh. Artinya ajihina si apes kabeh anika matikin sanging direkno agama. Fil ardh ing dalam bumi. Ini ardi Makkah tarubane ardi Makkah. Ini ki malaikate takok kowe ku mukmin kok mati bareng wong kafir piye? Asal usule piye? Terus jawabe aku iku lemah. Aku gelem ra gelem manggon ning Mekah mergo ngurusi dunya. Mulane ra melok hijrah teng Madinah. Gara-gara gak melok hijrah ketika perang melok wong kafir, akhirnya mati terbunuh. Qalu padha ngucap sapa malaikat. Lahum maring muslimin taubihan hale melehno. Oleh ngucap ngene alam takun arduwahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Alam takun ana ta ora ana apa arduwahi bumune apa. Iku wasi'atan iku jembar. Apa bumune apa ora jembar fatuhajiru mongko hijrah sira fiha ing dalam arep. Bumune apa jembar lha apa tengok-tengok ning Mekah. Fatuhajiru mongko hijrah sira fiha ing dalam arep. Rupane hijrah min ardil kufri. Saking bumi kekafiran. Bumi kekafiran hijrah ila baladin maring negara akhara ingkang liya. Niku zaman riyin saking Mekah hijrah teng Madinah. Kama fa'ala kaya oleh agawe sapa hukum sapa saliyane ira kabeh. Ini kula cerita ilmu riyin. Dadi riyin itu wonten sekelompok orang yang sudah iman sama Rasulullah. Kula balen malih ngerti Nabi niku diutus umur 40 tahun ya. Nabi diutus umur 40 tahun. Hijrah niku Nabi rata-rata ulama darani setelah 13 tahun. Berarti yaswane Nabi umur pinten? 53 ya. 53. Pasien 52 lebih berapa bulan itu? Pokoknya 53 lah. Di komunitas itu pun banyak yang muslim ya. Cuma wonten sing muslim pun kuat sehingga nderek hijrah. Wonten sing muslim sing mrito dunyane lan keluargane. Ini kalau aku nak hijrah berarti ada keluarga ada dunia. Ya. Badhe niku Nabi sakwise hijrah mboten nganti 12 tahun. Niku pun kuat. Termasuk ketika ditantang teng perang Badar.
Karena orang muslim yang tinggal di Mekah niki ma'al kufar. Melok perang. Perang kalah. Akhirnya mereka terbunuh ma'al kufar. Fakutul yauma badrin ma'al kufar. Mereka terbunuh bareng wong kafir. Mak bingung no. Jare malaikat kuwi ku piye? Fi ma kuntum fi ayyi syai'in kuntum fi amri dini. Kuwi ku piye? Wong muslim kok mati bareng wong kafir. Siapa kunna mustatafina fil ardi. Kita ini lemah. Jare malaikat alam takun ardu wa wasiatan fatuhai jirubiya. Ben ang rasa lemah ning Mekah. Yo hijrah ke Madinah. Nggih. Terus fonise malaikat faulai kama wahum jahannam pasat masir. Kata-kata ulama darani faulai mun mulai dewi Allah. Ini kalau cerita ilmiah yang ngoten. Jadi wonten tiyang muslim mati ma'al kufar. Terus dihukumi faulai kama wahum jahannam pasat masir. Mereka ini orang-orang sing calon penghuni neraka jahannam pasat masir. Ya bon niku cerita hijrah. Jadi hijrah niku Nabi umur 53. Terus ba'da Fathi Mekah, ya niku sausé Nabi umur sekitar 62. Fathi Mekah niku sausé 10 tahun. Ba'da Fathi Mekah niku Nabi ngendikan la hijrata ba'dal fathi. Ora ono hijrah sausé Fathu Mekah. Terus wal muhajir man hajara mana haqqu anhu. Hijrah iku pokoke semua perilaku sing ninggalo larangane pangeran. Semua perilaku sing ninggalno larangane napa pengiran. Jadi sudah ada hijrah fisik sangka Mekah ke Madinah. Niku sing mana hijrah paling akhir. Terus ini sing menyangkut masalah hakikat. Jadi pengiran gak ada hukum niku kali. Ketika Fathu Mekah, ini cerita ilmiah. Gelem kudu pancen maca tarikh. Ketika Fathu Mekah ini rata-rata sahabat itu dendam. Karena penduduk Mekah itu reputasinya ngusir Rasulullah saking Mekah ngantos Nabi hijrah ke Madinah. Banyak sahabat yang menghendaki penduduk Mekah itu dibunuh secara massal. Karena mereka orang-orang yang pernah ngusir Nabi, menyakiti Nabi, berencana membunuh Nabi. Tapi pangeran itu aneh. Allah itu mempertimbangkan kalau dibunuh secara massal itu akan membabi buta. Dan akan kena orang-orang muslim sing hakikate wis iman. Kula baleni lho, pancen pangeran gak ada seni ngoten nang hukum. Di satu sisi wong sing ora hijrah ku disalah-salahno. Mergo wong muslim ora melu hijrah teng Madinah. Tapi ketika orang Islam menguasai Mekah ngendikane Allah Taala walau la rijalul mu'minuna wa nisa'um mu'minatul lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'aratum biwairin. Begini surat Fatah niku. Andaikan di Mekah itu tidak ada rijalul mukminun wa nisa'um mu'minatul lam ta'lamuhum. Andaikan di Mekah itu tidak ada seorang lelaki muslim, seorang mukminah, mesti tak wajib no perang. Nggih, tak kon bunuh total. Ini jenenge walaula rijalum mu'minun wa nisa'um mu'minatul lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'aratum biwairin. Jadi andaikan Fathu Mekah kok wong Islam diolehno qatlu, diolehkan membunuh, mergo wis menang. Iku mesti kena wong-wong mukmin sing ora wani ngetokno imane. Paham ya? Padahal saat itu sudah banyak. Padahal orang-orang ini sing dinyak pangeran mergo ora melok hijrah. Nah, natijahnya sepundi begini natijahnya. Ketika orang mukmin uga iso hijrah, kudune paling gak tetep gak melok perang bela wong kafir. Nggih. Aja kok wis ora hijrah demi harga komunitas, demi harga basa-basi melok perang. Bareng melok perang teng perang Badar mati terbunuh. Paham gitu. Jadi ku masalah-masalah sing repot nggih, masalah-masalah sing kaitane mbek iman. Paham. Illal mustad'afina kecuali wong sing lemah kabeh. Illal mustad'afina kecuali wong sing lemah kabeh minar rijali sing pira-pira wong lanang wanita lan pira-pira wong wadon. Walil jani lan pira-pira anak. La estati unakang ora padha kuwasa sapa mustad'afin. Ora kuwasa khilatan ing satu kekuatan. Sing ora mampu, sing ra di kekuatan blas. Wala taduna lan ora padha roh nggih, ora padha roh sapa alladzina. Wala taduna ora padha roh sapa ora padha roh sapa alladzina sabilan ing dalan.
Faulai kamu kau temung kono mustad afin iku asawa ku ayafu anhu. Iku asawa menawa sapa Allah iku ayafu anhu. Yen to nyepura sapa Allah. Faulai kamu kau temung kono mustad afin iku asawa iku menawa nyepura sapa Allah. Faulai kamu kau temung kono mustad afin iku asa menawa sapa Allah iku ayafu yen to nyepura sapa Allah anhum sang mustad afin. Wa kana lan ana sapa Allah taala iku afuwan dat sing akeh nyepurane. Ghafuran tur nyedhek si akeh nyepurane. Iki kula terangaken wonten iki. Jadi hijrah niku dadi masalah sing riyen niku dadi pembeda antara mukmin tenanan kalian boten kata ceritane Ashabul Kahfi. Jadi wa idzi tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa wa fa'u ilal kahfi yanshur lakum rabbukum mirrah mati. Jadi ketika Ashabul Kahfi itu jelas-jelas gak nderek kafir. Untuk memisahkan dia dari komunitas kafir kudu hijrah. Nggih niku hijrah fa'u ilal kahfi. Niku kanca-kancane kan hijrah menuju napa? Gua. Nggih, yansur lakum rabbukum mir rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqan. Kalau tak cerita hijrah itu masalah prinsip. Jadi kalau bolak-balik matur hijrah itu setelah Fathi Mekah Nabi dia kaidah hijrah la hijrata ba'dal fathi. Sakwise Fathu Mekah ora ono napa hijrah. Terus wal muhajir man hajara mana hawa anhu. Wong sing hijrah niku wong sing napa ninggal apa sing dilarang apa. Boleh ora baleni ya. Jadi la hijrata ba'dal fathi. Wal muhajir mana hawahu man hajara mana hawahu anhu. Jadi hijrah itu sausé Fathu Mekah mboten enten. Terus tiang sing hijrah, tiang sing ninggal apa sing dilarang pangeran. Nggih. Lah niki tenggene Mekah itu ada satu kondisi di mana orang ndak hijrah itu ada sing faktor abot keluarga nggih, abot dunya. Delalah dekne sial gara-gara regane komunitas. Dekne bareng wong kafir derek perang napa? Ada. Nggih. Akhirnya mati terbunuh. Ma'al kufa. Nah itu sing dimaksud innal ladzina tawaffahum malaikatu zalimi anfusihim. Ini hukum ya, jadi ya, hukum gak oleh nganggo perasaan, maksudnya hukum itu cara pengiran hukum itu aneh. Iya kun hunian au fakiran fa wa ala bima fala tatabul hawa anta dibujuk. Suka dia melarat hukum baku. Terus wonten tiang-tiang sing mboten hijrah faktore mustadafin, memang ndak mampu. Kados cacile, utawi tiang-tiang sing ganduk biaya. Niku sing dimaksud illal mustadafina minar rijal wan nisa wal wildan. Ya, jadi intinya apa? Dia tidak hijrah bukan karena ngaboti dunia atau keluarga, tapi memang faktanya tidak mampu. Ini sing diistisnakno sangka ahlun nar. Jadi mereka ndak masuk neraka nak mustadafina minar rijal wan nisa wal wildan. Ini sing la statiuna khilata wala daduna sakila. Mono ini hijrah fisik sing dialami Rasulullah. Sederenge Rasulullah wonten peristiwa hijrah niku zaman Ashabul Kahfi. Nggih. Ashabul Kahfi niku cara sakniki niku rata-rata tiyang darani cara sakniki nderek wilayah Latin, Asia Timur. Ashabul Kahfi niku ada kebijakan raja di mana orang itu dipaksa untuk syirik. Karena dipaksa syirik, hijrah. Hijrah riyen fa'u napa? Ilal kahfi. Ini ku moro guru. Jadi kalau balik ini malah jadi hijrah riyen fisik standar. Nabi Ibrahim nggih ngoten. Ketika beliau melihat di Palestina itu tidak nyaman, hijrah ke Mekah. Jadi riyen hijrah fisik terus. Ini terus saat ini jadi cerita. Mekah ya. Mekah zaman Nabi itu penduduknya itu punya reputasi punya reputasi ngusir Nabi. Mulane sampean dadi wong Indonesia kudu bangga. Cara kula malah bangga dadi wong Indonesia timbang Mekah. Mergo Mekah ora rapote mbek Nabi niku ngusir. Niku Nabi dakwah pertama diusir Nabi pindah teng Habasyah. Jadi hijrah niku sakjane mulai teng Habasyah dulu lah, terus Habasyah Saniyah. Terus mbek hijrah teng Madinah.
Paham ya, mulai ulama-ulama Mesir, ulama Syria nangnya Mekah. Wong grono Mekah bangga aku Mekah mambaul wahyi, tempatnya wahyu. Jadi ngomong orang Mekah, tapi rapoten ngusir Nabi. Jadi gue yo keliru, mulia nang Mekah nemen-nemen ngomong Arab itu bodoh. Kok rapote zaman Nabi ngusir. Saiki bareng negara Islam mau Mekah bangga mbek Nabi Muhammad, tapi nenek moyang itu ngusir. Paham? Dibanding pangeran gue sunnah. Kalau bolak-balik matur, pangeran itu gue sunnah bagi hukum bener. Nabi pertama dakwah itu wa anzir ashiratakal aqrabin, kon meden-medeni keluarga. Ini pertama sing iman buatan keluarga, wong liya dan keluargane malah misoi. Jadi ketika pertama Nabi latihan jadi Nabi ini dipisoi Mbak Abdul Lahab ini. Tabban laka ya Muhammad ali hadza jama'atana jancuk ke Muhammad. Mosok perkara ngene ki ngumpulno aku. Jadi tabbat ya ada Abdul Lahab waduh. Paham ya, jadi saat ini terus Nabi nanti dawuh duka wailun lil Arab min syarrin qadik taruf. Wong Arab itu wailun rokok kae. Reputasine tiyang Arab zaman Nabi itu ngusir sinten? Nabi. Paham ya? Makanya Nabi itu mangkel piye supaya Madinah sing nyafaati beliau itu dikoyokno Mekah. Sampai Nabi matur temengiran ya Allah, kalau Khaliluka Ibrahim itu jenengan beri hak menjadikan Mekah itu kota suci. Itu kota di mana lais farudam, darah tidak boleh dialirkan, tanamannya harus dijaga. Saya atas nama Khaliluka juga minta Madinah dikayakan Mekah. Paham ya? Mulanya akhirnya jadi haromen ya. Jadi Mekah itu jadi tanah haram atas permintaan Nabi Ibrahim. Lah Nabi itu gelo ke Mekah. Kok rapote ngusir Nabi. Akhirnya Nabi nyuwun Madinah dadekne kota suci. Terus akhirnya ketambahan kota suci ini apa? Madinah. Paham? Ini cerita hijrah. Ketika kota suci ini jadi Madinah, ya, dan kira-kira 400 kilo saking Mekah. Sausé Islam niki kuat, kalau tak cerita basar ya. Nek sampeyan dadi kiai mumpung cek cilik tenanan, nek gede kuwi. Niki kisah nyata. Sausé sahabat itu menang. Jadi Bata Fatih mereka menang total. Nabi Fatu Mekah, nang Mekah. Haji. Mun menang Bata Fatih. Lah Nabi teng kampung halaman itu ketok seneng. Sahabat Ansor sing zaman Nabi diusir nyafaati sinten? Kanjeng Nabi. Mulai setengah sini. Cuma rawani ben Nabi terus ngendikan amar rajul fa adrokat durfatun fi ahli wa ulfatun fi asirati. Yen jenenge wong mesti seneng mbek keluargane, ya nyaman ambek komunitas. Jadi intine wah Nabi saiki Mekah wis satu kali balik teng Mekah. Jadi amar rajul fa adrokat durfatun fi ahli. Jenenge wong mesti tertarik mbek sing asli keluar. Gane mergo Madinah iku wong liya to. Sesuai Rasulullah ku pirang, bisiane sahabat Ansor sing mulai curiga, Nabi kok ketok betah ning Mekah. Mergo ora mulai-mulai teng Madinah. Nabi pidato. Al-mahya mahyakum wal mamat mamatukum mesti pidato terkenal. Aku urip mbek kowe, mati ya mbek kowe. Lau anna nasan salah wadian wa salakal ansor wadian akhar la salak tu wadial ansor ya. Andai kan semua manusia itu punya jalur dan sahabat Ansor punya jalur sendiri, aku melok jalure wong Ansor. Jadi betapa penghormatannya Nabi nilai sejarah. Kalau Mekah masih keluarga rapot ini. Karena Nabi sausé pas Mekah tetap buatan Quran manggon Mekah. Mergo cek mantel rapot ngusir. Lah sahabat Ansor mulai curiga mergo Nabi kok ketoke kerasan. Akhirnya nyinggung orang wani terus terang muni istilah amar rojul. Ini maksudnya Nabi. Jenenge wong mesti tertarik nih keluarga. Soalnya akhirnya cerita Nabi gak bunuh. Bareng Nabi gak bunuh pun dan sengketa. Terus yang jadi khalifah itu sopo. Jadi mana anak kiai kok tukaran. Bener kiai ngapain tukaran? Mereka menjadi maslahatnya ngoten. Kalau nanti tanggal tamu, Gus kenapa beranak kiai keluarga kiai kok tukaran? Malah apa ngono? Nak tukaran bodoh situ gunung 5. Lah nak tukaran 5 ge pondok ning ndi malah enak. Dadi dhewe. Aku iku bodoh iku kancane setan. Nek takok tak kandhane iku kancane setan. Kok saged ngene tak critane. Kiai tukaran nak ndek efek ngeten. Tukaran mutung terus sing adike dadi Kristen, kakake dadi Ahmadiyah.
utawa kok sing buarep terus dadi aliran sing aneh mati to. Tanda. Ini bukti nak khilaf fil haq itu barokah. Ya anak kiai misalnya 5 mutung tukaran rebutan bodoh itu tukaran. Kabeh 5 kok menjadi kiai. Cuma kiai ra cocok mutung dhewe-dhewe nganggo gaya kiai ini dhewe-dhewe tapi kan tetep bodoh dadi 5. Oleh dakwah di tempat sing dhewe. Jadi setan tetep gak untung. Mergo tok misine tetep dakwah. Ya setan untung nak ngene. Mutung terus wah mau kiai dadi abangan ae. Nyabu ae. Jadi kira enak germo ae. Kowe tuh mau konflik anak kira ngono. Mboten ya tetep ngene yo. Setan ngono kok gedhe. Ndak apa-apa. Lho iya kan setan iku untung nak tukaran iku terus bareng mutung terus nyabu. Siji tok mutung terus germo. Cara romantis panitia sarkom. Iku rugi. Kan tetep ora to. Masih ora pati ngalim tetep ge pondok. Berarti siar Islam nggih mboten. Sing alim tetep nggih pondok. Engko sing sitok rapati ngalim tetep kepengin midato. Sing sitok tukang nobib pokoke jek bau-bau pangeran ka. Ora rugi nek Islam, sing rugi setan ora ono untunge. Paham nggih? Sampai nak ora pikirane. Tapi tukaran kan haram. Oh haram itu apa haram? Malah nak sitok dibon iki mau haram, barang sitok dibon ngakeh ora oleh. Iya betul. Malah nak barang sitok dibon wong 5 iku ora oleh. Paham? Tapi itu tak bener kok. Cocok Gus sampai jawaban itu. Kalau sampai ini gak tau marah dijabong, ini malah enak tuh. Tukaran setan untung, nak terus mereka gak cita-cita jadi kiai, terus jadi wong liya. Jadi bangsa atau jadi jenis yang liya, terus jadi abangan, jadi nyabu, jadi narko. Orang bertukaran 5, sitok mutung nggih pondok dhewe, mutung nang nggih pondok. Kan jadi model tambah. Enggak apa-apa. Tidak apa macam niat itu. Jadi enggak apa-apa. Intinya itu enggak apa-apa. Lah sahabat yang ngoten iki cerita bareng Nabi kapundhut. Mun ketok asline kabeh. Jare sahabat Muhajirin anak agama Islam. Kita ini lebih dulu Islamnya, maka yang paling berhak jadi khalifah niku sahabat Muhajirin. Jare sahabat Ansor. Zaman Nabi kangelan, iku sing nulung aku. Jadi sing berhak mimpin wong Ansor. Semonten sahabat sing sok bijak tapi malah nambahi kado iki kula dudono cerita. Dadi kadang wong bijak malah nambahi kado. Ya iku mergo bijak ya ngene minna amirun wa minkum amirun Ansor di pemimpin dhewe. Dari sapa bijak kadang apik, kadang bijak nggawa kado. Minna amirun wa minkum amirun. Isine naik, kita iki pemimpin dhewe kono iki pemimpin dhewe. Wah, itu debat. Sopo sing layak. Ya. Tapi sahabat masih punya standar. Ya. Riyen, nah saat ini buatan kena timbul. Masih rata-rata lama darah ini. Ketika Nabi mau kapundhut, itu ngutus Abu Bakar kon ngimami sholat. Ini aku sing dieling-eling sahabat. Diingat betul dan semuanya ijma bahwa Nabi sebelum kapundhut itu sing diutus ngimami itu Abu Bakar. Riyen sahabat cek waras danten ra kok sampeyan. Sahabat dulu itu saking warase urusan sholat ngendikan ngeten. Nardo bima radiya Rasulullah fi amri dinina, fa nardo fi amri dunyana. Rasulullah urusan agama, urusan munajat mbek pangerane ridho Abu Bakar sing kon mimpin. Mosok trimo urusan khilafah donya kita gari ridho. Dadi riyen itu gawe ukuran. Dadi nardo bima radiya bihi Rasulullah fi amri dinina, fa nardo an amri dunyana. Wong urusan agama iki dipasrahno Abu Bakar, rupane urusan kemudian timur urusan dunia, rumahnya urusan kholi. Jadi saya kira Abu Bakar. Sahabat tu nangis, aku sadar betapa urusan agama di pasaran Abu Bakar. Saat ini buatan sakit. Kiai tambah busuk, mesti bodoh urusan mimpin, urusan riasah mesti tambah orai. Urusan kita itu politik, orang pati rago. Agama dia sama saya boleh mimpin saya ini. Narian kan ada ukuran. Kalau Rasulullah mengikhlaskan urusan agama, pemenang semua urusan dunia. Jadi rian sahabat akhirnya sepakat Abu Bakar mereka apa? Nardo bima radiya bi Rasulullah fi amri dinina. Urusan agama iki pasrahno Abu Bakar. Urusan dunia apa menang bareng sepele. Paham? Bon akhir Abu Bakar. Abu Bakar pertama pidato ini wali itu walas tubuh hirikum terkenal. Saya ini ditokohkan tapi walas tubuh hirikum. Saya tidak yang terbaik. Kalau saya salah ingatkan.
Lah sahabat sing sangka Ansor sing ngrasa rugi mergo pemimpin kaum Muhajirin, iya cek metu mokong. Yo tak elingno mbek pedang. Mulai riyen mah urusan riyasa. Padahal ini Khalifatul Rasulullah, mana terima pondok, ambil urusan riyasa mesti tak. Padahal Abu Bakar itu sopan, ya aku itu pemimpin, tapi ramai mesti bener. Nak salah elingno, siapa? Yo tak elingno mbek pedang. Jadi nak misal di sederhana. Ini ngeleng lah betul. Riyo dadi agar khilafah mesti ruwet. Ngono pun nanti sampean terus kaget. Kiye itu karan. Mboten napa-napa, ora ana rugine Islam. Setan ya ora untung. Asal padha-padha diambisi ya. Iya. Kecuali ngene lho nek Islam rugi, bareng mutung terus germo. Paham ya? Baru dagangan kita perapai terus dagangan narkoba. Itu lagi rugi enggak? Kelangan kiai. Kelangan kita itu kan enggak. Tetap ambisi jadi kiai. Iya. Memang kok. Udah apa? Setan tetap rugi. Islam kurang apa? Mana kulino hati gede be radhiyallahu anhum wa radu. Sekali-kali ridho to be sunah pangeran. Sunah pangeran gitu ya itu karena. Wong mbek IP tegang sithik-sithik sunah pangeran mbek tangga rapati cocok. Wis sunah pangeran muni dise wong nabi sing aqrabun nas ila Allah. Iku rapote diusir tangga, diusir keluarga. Gue tak entek lagi tegang keluarga ijen. Nabi rapote diusir Abu Lahab, Abu Jahal. Biasa diusir keluarga. Ngono-ngono. Kalau sering ngomong ditangkap, kalau sering ditangkap itu kiai-kiai, bukan khawatir konflik turun, malah seneng orang konflik di kegiatan. Pengiran ngerti nak kiai nganggur, nanti setelah ini kegiatan. Betul apa? Intinya setan lu tidak untung, paham ya? Jadi sampean ben ngerti, nah anak-anak kiai itu karan untuk keluarga, betul apa? Setan orang untung, selagi ini cek neng ring kepengen, ya ikut cok setan, betul apa? Amin itu. Jadi zaman sahabat, kita baca. Lewat itu kisahnya lah, ya zaman sahabat, salah. Nah itu karena tidak apa-apa, semesti haram itu gasap. Kalau nanti tanggleti santri, uang kumpul mertua, ibadah rati tombol pangeran, kok sakit? Iya, kue gas, kue manggon nomor mertuamu darah nebo, manggon itu nilai sekali uang itu dia berkenan langsung hukumnya gasap, pas rido nilai sekali gak berkenan hukumnya. Orang lebih, nilai terserah itu sekali berkenan jenenge nilai, ridho jenenge nilai. Sekali gak berkenan langsung hukumnya gasap. Lha iku sing repot sing iku ora. Tukaran esa tapi nak gasap tetep haram. Jadi nak tukaran ya sing ono bau gasap iku. Mergo manjen barang silian ngoten niku sekali berkenan ya nilai jenenge istiarah. Sekali ra berkenan hukumnya gasap. Enggak sampai nak barangnya utuh, nak barangnya hilang jadinya nyolong. Nggih betul. Nggih, enggak sampai kan barangnya tetap, sama enggak sampai sandal barangnya tetap. Nak sego atau pakanan jadinya. Betul barangnya hilang. Malah parah, betul-betul orang-orang pakai parah. Untung agama ora pakai tok, jadi orang masalah. Cara agama pakai tok wis hukum kacau kabeh. Mereka hukum mesti ngoten niku. Sampeyan kumpul IP cek mertua ngoten, selagi dari itu nilai untuk izin. Sekali gak berkenan langsung hukumnya. Biasa. Iku nak sing barang utak, barang entek. Hukumnya nyolong, parah. Mun nek cerita ilmiah ora saru ngono, terdiri pangeran mesti ora ilmiah. Nggih, sampai wonten syair ngeten iki. Imam Suyuti alim-alime imam. Niku gak ada syair sing tenggene Buku Tujuman terkenal nih, syair tiyang Arab juga. Ini ku wonten syair napa jenenge kam alimin ayat mazhabibu. Kam jahilin talqahu marzuqo. Banyak wong pinter, wong cerdik cendekia, tapi uripe kangelan. Dibingungno mbek mazhab dhewe, ayat mazhab. Bukan anggere wong pinter kakan perhitungan itu kakan perhitungan. Aku nak ning kene ngene, nak ning kene ngene, nak ning kene ngene. Perhitungan nganti wakil. Akhirnya gara-gara pintere malah ayat mazhab. Jadi mazhab itu bingung deh. Kam jahilin tahu marzuqo. Nah wong bodho malah enak. Sering mbok petuki rezekine akeh. Mergo mergane fokus ora usah mbok omongane wong ya ora peduli, ngerti-ngerti sugih. Kam jahilin tahu marzuqo.
Wah, akhirnya zaman Imam Suyuti wis sering wong alim diutang wong bodho. Engko wong pangkat diutang wong bodho lan gitu. Mungkin suwe ya ora tamat SD, karyawane profesor kabeh. Nggih betul. Cina-Cina iku ora sekolahe ora pas pinter, tapi karyawane profesor iki sing Cina. Kiai iki ngoten. Kiai rapati ngalim, teng Madura teng Budi rata-rata sugih. Lah sing kiai ngalim rapati sugih amen sinau wae. Barang usul ora mesti butuh duit macam-macam. Akhire kiai ngalim wedi kiai ra ngalim, mergo sing ngalim diutang sing rapati. Oke, ini wis mulai iki. Wah kok ono mulai iki sarang Lirboyo kuwabe. Ya jenenge keluargane Gus Dur paling diwedeni keluargane Mas Nuh. Sugih pengusaha kontraktor. Wonten kuwi sarang ya wonten diwedeni kok baluk manut grup kawan kita. Iku kuwabe ngoten sunah pengen. Iku zaman Imam Suyuti ki ngoten. Mulane terus-terusane sak iku. Hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan. Mana ayo mudine bekasi Anwar sapa kok. Pokoke mesti ana. Pokoke jujur mulai kula nggih ngalami, kuwabe jujur. Lan kula nu diakal ngene tak akal, kula nek kenal wong sugih tak terangno. Aku utang kowe masalah iki. Nek kowe nganggep perjuangan monggo tapi donya aku ora ngerti tak entekno. Dadi kowe nek sekali neng-nengan tak balekno. Ora. Tangan-tangan jadku paling bener, jadi nyaman sekali nenengan barang itu dibalik. Lah nek sing duit sithik kan kula kelar balekno, nek sing gedhe tak wujudna barang dadi nek nenengan tak balik. Mulai riyen. Mungkin kiai iki mesti diwedenan mbek wong su. Emane tulisane syair, hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan. Iku sing bingungno menu. Ya sing madun berwedi terusane ayat. Wa sayyarul aliman nikhri razindi. Sing dadekno wong alim dadi kafir zindik ya iki. Kesisi, aku ngaji gue iki ya urip kula ora kabeh baru tau. Aku tirakat terus mutah kok tetep larat. Baru tau. Sisi janggal, ape doktrin pondok. Dari sing tirakat diparingi gampang perkarane. Dari tiap donga wong nyembadani aku donga iso nyaur utang kok tetep ra iso nyaur. Iki jenenge basa yarol aliman nikri rozin. Diko wong alim akhire dadi kafir zin. Itu mulai riyen fakta dunia ngoten. Ya amal lo saya kam jahilin tal karuman. Jadi kam alimin ayat mazhabibu. Kam nu cara nahwu banyak ora sekedar sering banyak sekali. Kam alimin ayat mazhabibu. Kam jahilin tal karumar suka. Mulai riyen mun dihukumi hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan iki sing bingung menu manusa. Bingung meneh anggere tok fakta ndi. Bang, sarang Lirboyo temudi ngoten. Pondok teng Lasem ya ngoten. Kula crita Mbah Bisri, Bapak Mbah Khalil Bamus. Niku ngalim kontrak. Mengane nganti sakniki ora kuat suwe ya iku. Memang ngalim kontrak, wis do putus ra kuat. Jare Bamus sering crita kula. Mergo critane ngene. Kiai Memun tuh punya Pak D, namanya Kiai Khalil. Walim Kiai Khalil. Pak D Kiai Memun, wae keluarga sarang. Mondhoke temu kalamnya. Sanging alim iki Khalil gak ada murid Ki Makhrus Lirboyo. Ngari mondok teng Rembang Ki Makhrus termasuk Ki Bisri Mustofa, mboten Bisri sakniki Ki Bisri. Apa iku Gus? Benar. Lagi Khalil iku mlarat. Ki mlarat. Ki Bisri di bapak jenenge Mustofa. Mustofa iku yo mau kaji pidol, orang alim jenenge Mustofa. Sugih. Lah iki Khalil mesti duit. Nek duit akeh. Cara sakniki nganti duit modal, sekedar duit tuku beras nganti duit modal. Aku kiai itu, gak kerja ora pantes kerja bungkrat bangkrut, dimodali BBN bangkrut, dimodali kowe bangkrut. Terus ki Khalil ngetokno kramate. Mustofa, aku gak kei dhuwit mentek esuk kan aku kowe. Ngene, anak pondok ning nggonku tak ngalimno. Lah kok saged Pak kula wong biasa, wis tak jaluk di pikiran khusus. Enggak urusan duit ora tau kasil. Terus dikei Bisri itu. Ya Bisri terus dikei Bisri. Nah, kayak Bisri dulu tenanan. Nganti ngalih. Jadi Bisri anak biasa nganti ngalih. Bareng alim ketok nakalane bahwa itu sebab mantu. Awalane jadi Bisri bin Mustofa keluarga wong awam. Jadi Mbah Khalil Ki Mustofa niku gak ada nasab saya kan ibuke. Jadi nek ibuke bin Khalil terus keluarga sarang. Khalil bin Harun keluargane Mbah Lukman sarang. Nek sing saking bapake Mustofa niku wong awam total. Jadi intinya apa? Iku mau wong alim mesti wong bodoh. Mergo yo. Mulai riyen sunah pengiran ngoten niku. Nah sampean wong alim saiki karepe protes. Emoh mbek fakta iku.
Pengiran mbok atur, pengiran Rahman kowe diparingi rahmat alim, kowe diparingi rahmat sugih. Salam kowe tomak iku ben ngalim ya tuh. Sugih pengiran sing mari ra duga ra iku. Nah kula mboten, kula srawani iki sugih Gusti jenengan pun maringi kula ngalim. Ya pun kula melarat lah kula rido timbang tetep ora sugih perempal-perem. Kalau pengiran apa rido. Mergo perempal-perem. Akhirnya mau mlebu sair sing terakhir waso yarol aliman fi razin. Kok kabeh ora siap delok fakta. Aku ngalim muridku malah menutang wong. Aku ngalim muridku malah ora kabeh. Kono mondok ra pati ngalim muripe. Pengiran protes. Ya akhirnya waso yarol aliman fi razin. Sing enak gak bahau dia terus jujur. Jarene aku utang kuwi ra tau iso nyaur. Amben mau berdaya. Wis ana boleh. 300. Nek sing ceritane Mbah Holil piye Mbak kakek iki mesti pakai kata ceritane. Pancen mutawatir nyen Ki Holil melarat. Dari mulai riyen sunnahe pangeran ngoten. Jadi mulai riyen zaman Imam Ghazali ki ngoten. Imam Ghazali itu yang alim alamah mapane jadi fasilitasi khalifah. Jenenge Idhumul Mulkirin. Sampai piyambake dadi rektor, cara sakniki rektor. Imam Ghazali nate jabat. Ketika beliau sangat terhormat, ndekne napa ana awake. Jangan-jangan aku wis diwales ning dunya. Aku ngalim jebule untuk wales ning dunya. Terus nggo mbuktekno nak nyamane iku ambek apa terus ndekne Islam, terus minggat sengarang Ihya. Iku ndekne kepengin alime ndekne ora krana itu. Jadi Ihya dikarang pas minggat. Ditanya orang-orang kenapa jenengan minggat lha ya rasa-rasane. Aku ngalim ujung-ujungnya dihormati. Kok ujung-ujungnya duwe pangkat. Paham? Ndekne Islam. Mungkin ngoten iki pancen teng donya ngoten niku. Ya misale jenengan ngalim bayangane manfaat itu dikek wong sugih dihormati wong sugih ujung-ujunge dunia. Lah repot engko sing sugih dunia iki meneh, seneng wong alim ben rezekine tambah. Mulane cara tasawuf pancen elek. Kowe donga sing sugih, kowe donga sing sugih cara tasawuf elek. Kowe seneng sugih, pangeran bukan manitia. Manitia. Padha koyo kula terkenal dongane mandi. Wong abangan lah sowan kepengin sugih. Sing disenengi sugih, wong alime kon mani diane. Wong alime DR kan. Iku bodoh. Paham ya? Jadi boten angsal ngoten. Paham ya terus mestine ndonga teng pangeran niku ngoten niku. Dadi sing kepengin sugih rak sampeyan. Pangeran ra butuh. Sampeyan seneng sugih libatno. Pangeran. Pangeran ra berken. Lha aku ndonga ora di sembadani lha pangeran udah dadi panitia. Bener pangeran sak enake. Kowe aku pengen juga. Nek madun ben mandiri madun pangeran ra butuh. Pangeran dikongkon, kon dilibatno. Pangeran tapi apa lu mah ya. Kak kula ngene cara nurut nafsu kula iku pengen urip ranti utang ra di masalah anane rahmat tok. Sing pengen niku aku lho, pangeran ra butuh rahmat, gak butuh masalah. Kula nglibatno pangeran. Gimana pangeran sak enake dhewe ra nyembadani, pancen salah. Mengane kata kiai-kiai sing bidul-bidul ngabangan lah sok. Asline ra krono seneng dia, dekne seneng juga. Krungu-krungu kiai iku dongane mandi. Akhire dilibatno ning kepinginane Dek. Abangan lah seneng kiai, pancen dekne senenge juga krungu-krungu kiai iku dongane mandi. Kiai ini iku dilibat. Ane zaman Abu Yazid Al-Bustami dibalekno ya kula sekali arto. Lah kowe ana ngek dhek aku rezeki kula tambah kabeh, pek kowe butuh rezeki timbang aku. Benar. Kayak gini kepinginnya kepentingannya deh. Benar kowe lebih butuh timbang aku. Jadi sama nak dukane pangeran mboten ngoten. Tapi misalnya sampeyan kepengin sugih ngeten ya Allah. Kula niku menungso kepengin sugih. Nah kula ngerti nak kula lemah. Sesaged juga kula pengen. Tapi kan gak ngelibatno pangeran mboten, kula ngepen sugih dan saya tahu lemah. Wa khulqal insanu karena saya lemah. Minta jenengan karena saya anggap bisa mengabulkan jenengan. Aja diwalik sugih iku sing kepengin terus pangeran mau panitia. Ngaki-aki kita itu ngono iku sing mari ada kok pangeran. Mosi ana pangeran apa? Panitia. Lan pangeran terus enake dhewe. Ngendikan ya faluma ya sa gara-gara terus kok koyok panitia. Padha sampean godheng wong, semoga bijib nasor. Tukaran mbek wong kok libatno pengen. Ya apa masadik semua mafar. Sama aku. Oh, cek terakhir betul. Bener pangeran, Musa malah tuke, kowe amen moto bijib. Turu, Musa kok tambah tuke ora tau ono apa-apa.
Ane pangeran rapat ing rumahno. Dari pangeran niku wong gua mbek aku husnudzon dina rahmat malah gara-gara kowe. Jadi kekacau. Paham ya? Jadi saat ini dilatih urip niku menurut standar pangeran. Kalau bali ini malah cerita. Hukum itu benten mbek fakta. Kados hijrah. Jadi akhirnya sing mimpin Abu Bakar. Abu Bakar wau terus wonten tiyang nak jenengan salah boleh lengno mbek pedang. Mun Abu Bakar mimpin. Mimpin pertama ini kula cerita. Mimpin pertama kebijakan pertama Abu Bakar harus dilawan. Ini menyangkut zakat. Orang harus zakat. Terus dari tiang-tiang sing setengah medhek. Nah, zaman Nabi nu zakat sumbut. Mergo Nabi dongane mandi. Mulai riyen iki. Tidak. Mergo wonten ayat khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim inna sholataka sakanun lahum. Jadi zakat iku wajib mergo bersihno dunya. Terus nak wis wong zakat, Allah ngutus ning Nabi wa sholli alaihi. Nak wong wis zakat dongakno Muhammad. Inna sholataka sakanun lahum. Mergo dongami ndadekno tenange mereka. Bareng zaman Abu Bakar hari ini wajib zakat masih untuk dongane Nabi. Lah saiki mau trimo kowe, saya tidak usah zakat. Nah ini tidak apa wis duwe sensitif. Paham wis duwe napa? Sensitif. Intine kuwi setengah sudut. Paham ya boleh riyen ngoten niku. Sampai Abu Bakar diperangi. Jadi perang pertama Abu Bakar perang Mani Zakat. Itu terus dikenal dengan fikih jenenge bab buat. Buat itu berarti pertama tragedi merangi podo Islam ini buat. Mulai sekali-kali cerita fikih. Sampai lagi jarang tak cerita anda tahu Rumanto ngaji hikam Mbak Madun. Kau tak cerita fikih. Pertama ono tradisi perang podo Islam itu peristiwa Mani Zakat. Iku ono kebijakan pertama Abu Bakar merangi podo Islam. Jadi ku wong sing menentang zakat. Sahabat dia protes. Ya Abu Bakar, ya Abu Bakar, wong jenengan perang aneh. Zaman Rasulullah jeneng perang mbek wong kafir. Niki wonten pertama perang mbek wong Islam iku peristiwa Abu Bakar merangi Mani Zakat. Podo Islam. Sahabat do protes. Padahal Nabi ngendikan fa idza qaluha ketika mereka sudah mengucapkan la ilaha illallah asamu mini dima'hum wa amal. Ilah dihaki. Bon, jadi perang pertama kode Islam ini dimulai saking Abu Bakar merangi Mani Zakat. Itu sejarah pertama perang kode Islam. Terus ketika Umar gak ada perang kode Islam, mergo Umar itu pinter. Umar fokus karo futuhat. Jadi dia sering membuka kota-kota yang belum Islam. Akhirnya sibuk ke perang di luar negeri terus ekspansi. Ini paling spektakuler pas nalokno Palestina. Ini Baitul Maqdis yang dikuasai termasuk wilayah Romawi ketika Umar balik di Haikal Sulaiman terus ini jadi masjid Baitul Maqdis. Umar karena sibuk perang yang luar negeri gak ada perang dalam. Terus Utsman balik. Utsman ini mau perang kode Islam terus. Ali tambah parah. Nah, Ali ora tambah parah semuanya. Utsman itu mati terbunuh. Kota Latu Utsman. Pembunuh Utsman itu melok pro Ali. Sidina Ali cara sakniki manjen setengah ngegus. Pas Abu Bakar khalifah diangkat ora teko. Utsman diangkat ora pati teko. Ini ndekne saenake dhewe. Bareng pembunuh Utsman derek Ali. Akhirnya Sayyidah Aisyah nyurigai nak Ali ku pro pembunuh Utsman. Terus terjadi perang Maqatul Jamal. Ini ku Aisyah merangi Ali. Paham ya? Mulai ini terus tragedi terus. Ali mulai Abe Aisyah mau perang teng kali. Bariku perang terus mbek Muawiyah. Mboten kula nu cerita, perang saudara ini biasa, mboten enten apa-apa. Karena sama-sama kepengin ilahi kalimatillah. Lha iku setan sing rugi nak perang terus mutung dadi kafir dah Kristen. Mereka kan bodoh-bodoh ngeklaim kepengin ilahi kalimatillah, kepengin misalnya ngeten gamane, kaya wong NU tukaran Muhammadiyah. Sing Islam sing bener yang ngene iki, terus mempertahankan bener cara dekne. Tapi cek dibingkai Islam Muhammadiyah ya ngono. Saiki Mustafa gedeng kiai jujuran buki Wonokromo. Islam sih bener yang memiliki kaya aku. Lagi jujuran itu Islam sih bener, tapi kan si Islam. Jadi setan itu rugi. Setan itu untung nak terus Mustafa. Wah, pendeta lah. Itu lagi kejutan loh. Paham? Jadi tidak ada masalah karena begini. Faktanya itu nanti tetap begini. Itu tenan orang baru kayak tenan. Ketika Ali perang di Muawiyah ini, kalau cerita sejarah. Sahabat yang soleh-soleh, yang netral, minggat. Rata-rata ahli tanah darahnya minggat itu rian nuju Cina. Ke Cina itu sepopuler Amerika sana ini. Lah minggat teng Cina niku terus wonten Islam kuatah teng Cina. Sebagian
mu'arrikh sejarah wonten sejarawan wonten darani wonten sing terdampar teng Aceh teng Selat Malaka. Mulane sakniki kados tenggene Jakarta, tenggene Aceh kata ulama sing meyakini wonten sareane sahabat. Iki sahabat sing mau melok-melok perang Ali bin Muawiyah. Akhirnya Islam begitu. Jadi Islam menyebar ke budi-budi secara gak teratur. Itu gara-gara Ali bin Muawiyah perang, semua kira melok-melok minggat tinggi. Tapi karena mentalnya Islam, enggak baik. Bang, akhirnya hikmah Islam nyebar ke budi-budi. Bang, jadi itu sirri ini pengiran. Mulanya ngendikane Allah Ta'ala perang dalam kebenaran. Itu cek lumayan. Artinya cek lumayan, urung untung setan. Selagi ini orang nganti murtad. Ini mau anak kiai 5 rebutan tukaran, mutung kabeh cita-citanya dia pondok. Itu pondok nang sitok dadi pak. Sing repot itu tetep wong loro mutung rebutno pondok sitok malah elek. Mergo pondok tetep sitok tukaran ora mutu. Patin. Mun terus naik. Wa ma yuhajir fi sabilillah. Wa man tisabane wong yuhajir hijrah sapa man fi sabilillah ing dalem dalane Allah. Yajib mongko metuki sapa man fil ardi dalam bumi. Wis penting apal tak wae nggih. Kam alimen. Dadi urip mboten kaget. Mulai riyen zaman ulama riyen nggih ngoten nasibe. Sing alim kere, sing rapati ngalim sugih. Akhire malah enak to. Dadi sing sugih iso mlete mergo duwe dhuwit, sing alim mlete nganggo alim. Mesti nek Allah kan ape kan? Kita derama. Cuma sing alim sing kurang ajar meksa ya alim itu. Sajane pengiran wis pinter to. Tugale kaya ana wong ayu rapati di agama, santri seneng kan capek. Sing santri duwe hidayah sing ngono diai. Lah sing repot itu kan repote ngene, santri ku saleh kecoba wong ayu. Sing wong ayu ora kecoba dik lha iku. Mulane dari nopo? Mulane dari Imam Ghazali, banyak orang yang mengira dirinya saleh tapi le zalim timbang sing zalim. Nyontokno ana wong ayu setengah abangan tapi menarik, mengblodor. Mustafa kecoba kepikiran, berarti kan nafsu. Sementara dene ora nafsu. Berarti salihun ubtulia bido limen. Iku wong saleh kecoba mbek wong do. Lah kita ngoten niku. Santri saleh. Wong ayu mbak disi rapati salat tertarik. Arah artis tertarik, artis ora tertarik. Berarti salihun ubtulia bido limen. Nah, iku nunjukno nak manusa lemah. Lan dari pengiran wong ora oleh sok suci. Pala tuzak wan sak. Nek tok ngono iku nek tok pas. Mesti sampean. Ya dite ra dicoba kok. Wong aku iku failu salat kok kecoba mek tarikut. Salat. Nek tok kono ge ngono. Bagi-bagi ngono iku pengiran malah gawe ngono iku fakta. Repot. Aku gak iso kan tertarik pada santri ini, santri rata-rata lunak gak menarik. Artis menarik, macake wayu menarik, ngomongnya menarik. Nanti dari Imam Ghazali, coba tak punya setupak. Paham dari Imam Ghazali nganti ke pas sholat itu maksaling pengiran kangen, terus kabeh kami nelengi gua. Macam itu repot. Jadi solihun ubtulia bidoli beda. Kemudian cara contoh tentang tasawuf ngoten niku. Kowe wong saleh ribet gedhe wong dolim, sementara sing wong dolim rojak ning rahmat Allah. Tah, sing repot. Pamanti sapane wong yuhaji hijrah sepeman fisabilillah ing dalem dalane Allah. Yajib moko metuki sapa man fil ardi dalam bumi, metuki murahuman ing nggon hijrah. Kafiran ingkang akeh. Orang sing dene niat hijrah mesti entuk tempat sing akeh. Wasaatan lan kejembarane rezeki. Wa man sapane wong yakhrut metu sapa man biki sangi omahe man muhajiran hali hijrah ila Allah. Matune krana niat hijrah ila Allah wa rasuli ora krana mutu. Niat hijrah tenan ila Allah rasul. Sumaya yudriku moko. Sumaya yudriku moko nuli metuki mana Pak al mautu mati. Misale fitoring ing dalam dalan. Nah, hijrah yang goleki Allah terus nganti digawa mati. Mati fitoring ing dalam dalan kama waqo kaya oleh tumibo mali judab bin domro. Alaisi. Fakot waqo amangka teman-teman tumibo apa ajruhu ganjaran iman ala wahin atas Allah. Asal metune niat hijrah betul ila Allah tetap ditulis di ganjaran senajan to mati. Wa kana lan ana sapa apa iku ora. Proses itu sing ngaji, ini malam rebut. Tak boleh lagi.